Pendengar SMP Negeri 3 Jombang, dino iki aku bakal ngajak sampean-sampean ngenal luwe ado marang pendopo Kabupaten Jombang. Pertama-tama kenalan dhisik, tak kenal maka tak sayang. Yen wis disayang aja ditinggal ngilang. Jenengku Anggun Rahmatila karo koncoku Ferry Adityasman. Lan sing bagian nyuting iki Nadina Maulidia Lutfi. Halo kanca-kancaku arek Spiga. Saiki aku wis ana langsung ing Pendopo Jombang. Pendopo Jombang iki dibangun sekitar wulan Februari 1910. Panggonan Pendopo Jombang iki ing dalan alun-alun nomor 1 Jombang. Kiwai pendopo, ono lapangan tenis sing biasa digunakake masyarakat gawe olahraga. Sejarah awal mula pendopo ing masa pemerintahan Jombang dipimpin Raden Adipati Arya Surodiningrat V sampai Bupati Jombang Munjida Wahab. Ing jero pendopo kabupaten sampai saniki isi kesimpen peninggalan-peninggalan sing wisuwi lan tetep dijogo. Ciri khas pendopo Jombang yaiku wit beringin kunting sing umure wis ratusan tahun. Wit iku wis ditepang ping akeh, nanging sampai saniki isih tumbuh. Khas liyane saka pendopo yaiku loro bangunan sing usiae wis suwi. Ing bagian tengene pendopo isih ana alat gamelan, mulai saka kendang, bonang, saron, lan gong sing isih ditoto api. Gamelan iku dipanggonake ing pojok kidul karo ukiran kayu warna emas. Lan ing pinggir lor ana kentongan sing cukup unik. Kentongan siranoko lan lubang kentongan. Dhuwur kentongane yaiku sekitar 2 meter. Cukup semene video saka kelompok kula. Yen wonten salah, kula nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.